kaki andugul boleh. Sebelumnya kaki andugul kami ucapkan selamat bergabung di kesempatan siang hari ini, oke? Kaki andugul kangge wong anggaranu buat semuanya aja. Wong wadon emaning ayune dinyangka blesak ning sipate kangge Pak Lurah. Wong wadon manis pisan omongane padahal lesak ning sipate ora bagus kelakuane ngobrol cinta sampai sun dadi korbane. Wong wadon emaning ayune buat andugul semoga berbahagia kangge wong anggaranu kabeh. Saban wong lanang kabeh sing dadi korban bujuk rayuan mana demene sayang cintane kanggo dolanan dasar sirah wadon murahan kangge andugul sing gawe lagu demenane orang siji sing sanjane gilir ganti ngobrol harga diri duh kita mah bagian ngalah tenimbang batin merasa kita among digilir cinta. Wong wadon manis pisan omongane dinyangka pedes ning nyatane ora bagus kelakuane ngobrol cinta sampai sun dadi korbane. Wong wadon emaning ayune masih kebersamaan sang baruka putri Kinadit Sitara Menganda khusus kangge Kang Dago Kang Siono ake saban wong lanang kabeh sing dadi korban bujuk rayuan mana demenene sayang cintane kanggo dolanan dasar sirah wadon murahan kangge Kang Siono ya. Demenane orang siji sing sanjane gilir ganti ngobrol harga diri duh kita mah bagian ngalah
Tenimbang batin melangsa kita among dikilir cinta. Wong wadon emaning ayune dinyangka plesak ning sipate. Kang Ijuna Production. Wong wadon manis pisan omongane, linyangka pedes ning nyatane. Ora bagus kelakuane, ngobrol cinta sampai zoom dadi korbane. Wong wadon emaning ayune